Enak. Iya. Coba. Coba. Gini. Iya. Lirik nih. Wes. Mbak iklan. Mbak iklan bi, Mbak. Wangi ini ra umum. Ayo, wangi ini ra umum. Wes. Buka, Mbak. Coba. Tak lap-lapane sik, gen resik. Tak lap-lapane sik, gen resik. Jauh pulih sana, Mbak. Coba. Tutup lawangnya, Mbak. Mbak, sebut Mbak. Ini bingung. Iya. Sip. Sip. Balik. Domba. Untir, Mbak. Gas nyaret. Gas nyaret. Cut. Rol mer. Ndang dutan sik goyang sri. Dan ditangsek goyang Sri. Untuk ya. Action. Wah, piye iki? Piye iki? Piye iki? Ah, piye iki? Action. Wah, piye iki? Piye iki? Piye iki? Piye iki? Waduh. Yo, Rob. Yo, laku. Setak sih. Wewe iki piye rimera makan iki? Iki piye iki rimera makan iki? Waduh rime blong. Waduh rime blong. Waduh rime blong. Duh rime blong. Kan. Yo. Lol. Yo, laku. Wis setak sih. Wewe iki piye rimera makan iki? Iki piye iki? Waduh rime blong. Waduh rime blong. Waduh rime blong. Waduh rime blong. Mbak. Mbak, sih kumpul. Mbak. Ini buka blok. Oh iya. Yo, yo. Buka, buka. Wup. Rol, ya aku diabalin akhirnya kira-kira bayar, stop ini yang ya. Yo, yang melaku stop ya. Sik ya, tak ngarit sik. Sik ya, tak ngarit sik. Cendelan tutup, cendelan tutup. Win, ini siap-siap lu kok. Sik ya, tak ngarit sik. Sik ya, tak ngarit sik. Dadah. Dadah. Hup. Wah, baik banget. Tutup, Mbak. Sakit tak lu, Mbak, minta nih, tapi sakit tak? Telat. Oh, wes, ngomong. Rim, ngomong. Bawa sak ini. Saya kasih, terus sama ini. Bisa gas, ini dibuka sih. Kasih juga. Tutup, Mbak. Coki. Alah, kasih. Sih, telat. Taruh laku, Pak. Coki sih, alah, tutup ya. Action. Yo. Ngiyok mriki. Ngiyok iki godhong.
wah cocok iki gone go ngarit. Wah cocok iki go ngarit. Masuk. Masuk. Yo metu, Mbak. Metu, Mbak. Mudun. Nggih. Yeah. Mau tak kan? Yo kita roll nih, kita roll. Kita roll lagi. Yo cut, yo roll. Roll. Coba, lanjut action. Coba. Iya sekali. Lupa mobil ya yang ini karpu ini. Action. Hei, buka pak, buka. Buka sih, buka. Hei, buka. Buka. Nah, Mbak, nah. Wo, kowe ta, Men? Sorry yo yo, remku ora makan. Sorry yo yo, padi yo, remku ora makan. Tapi ya ora apa-apa wong kowe ayu yo tak ngapura. Ning ning ya ora apa-apa, gandeng mongki kowe ya wis aku wis rasa piye-piye iki. Ora. Ning ora apa-apa, gandeng kowe iki ayu. Ya wis ora apa-apa. Ya wis ora apa-apa nek ngono gandeng kowe iki ya ayu tenan ya wis. Ya tak maafke yo an. Kita mau beda dulu kita. Kita wis kan. Ya ana yo yo tapi ngene sih. Apa to iki sing bermasalah nggih. Ya Woi, tak boleh ke anu minyak rem STP, sing paling apa iki? Oh, kowe telat ya. Telat piye? Paling iki. Roll, roll, roll. Oh, kowe telat ya. STP pancen jos. STP pancen jos. STP. STP pancen jam. Aduh, wis. Iye tombo iki aku ngene iki. Entek bebek, entek meri. Raimu elek, rambut jadi.
Bahane kowe ayu-ayu ngarit. Ya men ngarit. Ditlateni eneng hasile. Ditlateni eneng hasile. Timbane ngenteni kowe. Mau ngoleh larane. Mau ngoleh larane. Yo. Gitu terus.